Oh, seragenan. Nggih. Wah, senenge sing nduk. Ayo. Ngene, Tang. Terus no, ayo ngono. Entengke gaweamu, ayo. Langsung niku, Pak. Oh, ayo. Terus no sesidem. Surabaya Sugeng Kolektor Putra liwat insaning Pak Misdion Mas Pak Misdianto Magetan Sugeng Laras Pak Handoko monggo urip ana
Matur sembah nuwun. Matur nuwun, Nduk, sayang. Wah. Sisi don apa, Pak? Oh, nggih. Wah. Tiba kemil bengi iki. Nih, Mas, matur. Lintang asmara. Ah, nggih. Lintang asmara entuk, lintang aswajik ya entuk. Yo Sri Uning padha nggih. Sik iki perlu dibatasi Pak Gareng. Apa? Nek kabeh pamundhut dipinangkani, engko aku kentekan wektu. Ah terus keparenge napa? Tambah loro neh bar kuwi wis. Anu iki sing diaturi sing Sri Uning sik. Sri Uning. Bar kuwi lintang asmara. Oke. Sampun. Nggih. Oke. Ngoten. Aku kok Sri Uning kok. Sri Uning aku tak nyuwun karo Mbak Tutik ayo Tik. Ayo. Tak golekne piyayi sing kaya Sri Uning. Iki ora Sri Uning, Sri Gumoh. Ayo Tut, kene Tut. Nggih, Sri Uning Pak nggih. Oke. Kene sayang. Pasukan sabun siapa? Sragek nun apa? Ayo Sri Uning langsung jaya. Tak tung tak kedung tung gong. Ya ta, wis rada anget iki ayo. Nggih. Ayo.
Tuti karo sing ngendang kompak. Kompak pokoke sak polahe Mbak Tuti dikendangi karo sing ngendang. Wis ana chemistry. Ora maido pancen ya asline iki pancen jebolan penari lho Mas Gareng. Mbak Tuti iki SMKI riyen jurusan tari saangkatan ngalih kula niku. Niki Mbak Tuti. Ya alhamdulillah. Mila ya ora nek luwes. Mula luwes. Apa? Klebon laron. Iya. Nggih, saniki Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nang. Nang. Ayo nang. Oke, jos. Karo sapa iki? Ayo. Mas Taslim, Mas. Lim, ayo Lim. Asmara. Lintang Asmara. Iki duet iki, ayo. Karyane sinten iki? Karyane sinten iki? Mas Durwendo. Wah, putra saking Araka Mas Tantut Sutanto. Oh iki. Weh, dian. Mula ingkang nyewanten kakung menika ugi rombongan saking Gapero. Kasihku. Ya apik lek iki, engko tak nyonto ayo. Coba dicoba sik dites sik ayo. Wong ayu coba sik sepira ayo. Mergo kuwi sing nggen abot iki nggen kono kuwi Pak Ga ayo. Mas Taslim dadal Mas. Sepira Mas? Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Sik, ora dunggahne iki piye? Kaya aku ndingin. Kuwi jenenge mensiasati cengkok. Ora iso kuwi. Original. Yen munggah ya munggah, kok padune ra gelem rekoso. Ayo. Kok terus didongke. Ayo, ayo. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Susah jroning atiku. Kuat lho, aku ora kuat ya. Piye iki? Yo, wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Kuat aku, kuat. Iso Taslim iso. Taslim iso ayo. Wedoke. Ayo, Nam. Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Oh. Jos iki, kompak iki. Jos, lek ra ditesek kok ora kuat lho. Ayo. Ah, sini. Sini. Coba Pak Gareng. Wong ayu Pak Gareng. Wong ayu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, asyik. Wong ayu. Coba apa ini, Bang? Tresnamu kinarya tamba susah ning atiku. Kuwati ya. Aku le. Elak. Ya kono terusno. Iya. Jos, lek dicek ngene iki ora bakal nyemelangi. Nggih, sae. Nggih, monggo dipun aturaken Lintang Asmara duet Mas Taslim dan Winong Nawangsih. Oh iya.
sing ati setiaku iso antuweni marang sang Yaswati Tresno
ceritane iki sinden-sindeni do kaul. Mergo petukne sik bar bodho. Ayo biar meninggalkan kesan. Meninggalkan jejak. Iya. Luar biasa elok tenan iki. Gayeng pokoke gayeng iki wis. So enek acara buber. Apa ki? Lek kersa gabung karo Madangkara. Buka bersama nih di. Iya, ning nggonku ora tak kei kenang-kenangan daster sampeanku ora. Sudem. Lho, nggih garwane, nggih garwane. Bojoku wis rangkep telu buka angel kok.